Alaikumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaba'u ma tatlu syayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wa ma unzila 'alal malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'iznillah fayata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum walabi sama syaru bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelumnya saya akan menjelaskan yang kemarin soal pengendikane Gusti Allah, Qul man kana aduwwal li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima baina yadayhi wa hudaw wa busyra lil mu'minin. Mulai ayat kuwi sampai ngisore itu semua ulama sepakat bahwa sebab turunnya ayat tersebut itu karena ada orang Yahudi yang bertanya kepada Rasulullah tentang siapa malaikat yang membawakan wahyu kepada Rasulullah. Nah, itu semua ulama sepakat. Nah, perbedaan ulama itu ada pada sebab-sebab wong Yahudi ngomong koyok ngono kuwi, atau peristiwa apakah peristiwa yang mana ngono loh yang menyebabkan ayat ini turun. Kan hadisnya pirang-pirang. Nah, ini akan saya buka sedikit sebagian dari hadis tersebut. Jadi waktu itu wong-wong Yahudi ki dosowan yang Kanjeng Rasul. Dosowan yang Kanjeng Rasul, mereka berkata, "Wahai Muhammad, kami ada pertanyaan untukmu. Pertanyaan-pertanyaan yang akan kami sampaikan ini hanya akan mampu dijawab oleh seorang nabi. Karena tidak mungkin selain Nabi akan mengetahuinya kecuali kami orang-orang Bani Israil." Terus Kanjeng Nabi mangsuli sing cara Jawane ngene, ya terserah arep takon apa, ning pertanyaan aku siji. Ketika saya mampu menjawab pertanyaanmu, apakah engkau mau bersikap seperti anak-anaknya Nabi Yakub? Ketika apa kuwi Nabi Yakub do ngendika, ketika Nabi Yakub ngendika yang putrane, ngendikane am kuntum syuhada a'il hadur Yakubal mautu ilqa walibanihi ma ta'buduna min ba'di. No ayat ngarepe, ayatnya aku lali. Nah, di situ anak-anaknya Nabi Yakub do matur qalu na'budu ilaha wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail dan seterusnya. Maksudnya adalah begini, nak aku ison jawab pertanyaanmu, wahai Bani Israel, kira-kira kowe gelem iman karo aku ora? Bani Israel sepakat, "Oh, aku iman." Soalnya pertanyaan iki adalah pertanyaan yang hanya bisa dijawab oleh Nabi. Selain Nabi tidak akan tahu, selain Nabi dan kami tidak akan ada yang tahu. Yuk anti Nabi, wis takono terserah. Arab takon apa engko tak jawabe. Yo. Pertanyaan pertama, jadi Bani Israel itu mengajukan 4 pertanyaan kepada Rasulullah. Yang pertama, apa yang diharamkan gitu oleh Israel atau Nabi Yakub kepada dirinya sendiri?
Jadi Nabi Yakub ki mengharamkan sesuatu yang sebenarnya itu dihalalkan oleh Gusti Allah. Terus Nabi Muhammad jawab, apakah kalian tahu bahwa dulu Nabi Yakub itu pernah loro suwe, tur lorone parah dan tidak sembuh, ora mari-mari. Baru kuwi Nabi Yakub nazar, ya Allah kalau panjenengan niku kersa marekne loro kula, maka saya akan meninggalkan, mengharamkan sesuatu yang saya sukai, meninggalkan makanan dan minuman yang paling saya sukai. Nah, baru kuwi Nabi Yakub sehat, bar sehat Nabi Yakub seng panganan yang paling disukai Nabi Yakub adalah daging unta. Jadi Nabi Yakub atau Nabi Israel sama Yakub ki padha ya. Bani Israel kuwi anak turune Israel. Israel itu sama dengan Nabi Yakub. Nah, Nabi Yakub semenjak itu tidak pernah makan daging unta. Dan Nabi Yakub juga tidak pernah meminum susu unta. Mergo apa? Makanan yang paling disukai adalah Nabi Yakub. Yang makanan yang paling disukai Nabi Yakub adalah unta, dan minuman yang paling disukai Nabi Yakub adalah susu unta. Dan Nabi Yakub pernah bersumpah kepada Allah, bernazar kepada Allah, jika sembuh Nabi Yakub tidak akan memakan daging unta dan meminum susu unta. Bani Israil langsung, oh benar Muhammad. Siji. Wes iman apa urung? Ya urung. Pertanyaane iki ana papat. Pertanyaane ana papat. Siji kuwi wis bener. Pertanyaan yang kedua, sing nomor loro adalah manine lanang wong lanang iki wernane apa? Aku ya pertanyaan rada njelei sakjane. Manine wong wedok wernane apa? Dan kedua mani itu apabila bertemu, kuwi piye prosesnya sehingga ketika bertemu kok muncul lanang utawa muncul wedok, atau ketika nanti jadi anak itu anaknya mirip bapaknya atau mirip ibunya. Nabi Muhammad baleni tenan iki nek aku senjatan kowe manut karo aku. Oh manut yakin. Aku kok iman karo kowe. Berarti kowe nabi tenan. Iso jawab papat iki. Jawab pertama, ya Allah saksikan ya Allah bahwa dia ingin iman kepada saya. Pertanyaan yang kedua langsung dijawab karo Kanjeng Nabi. Manine wong lanang kuwi warnane putih, kental. Manine wong wedok warnane kuning encer. Nah, ketika dua mani itu ketemu gitu, maka yang menang itulah yang mirip dengan bapaknya. Jadi umpama gitu, bapakne Narto karo mbokne Narto, menang bapakne Narto. Rupane Narto ya kaya bapakne. Terus nak sing menang ki manine sing lanang, berarti engko anake dadi lanang. Nak sing menang manine wong wedok, berarti anake dadi wedok. Bener ora kuwi? No, ajarane Bani Israil, bener. Wes kowe siap iman, urung kuwi nembe loro, jatahe papat. Pertanyaan yang ketiga, iki pertanyaan yang penting iki. Di kitab Taurat itu dijanjikan bahwa besok di akhir zaman itu akan ada nabi ummi, nabi pungkasan akhir zaman. Nah, ciri khasnya nabi pungkasan akhir zaman kuwi nak turu piye? Pertanyaannya adalah nak turu piye? Tadi Kanjeng Nabi jawab, yo pungkasan akhir zaman, nabi ummi pungkasan akhir zaman ki ya aku kuwi. Nah, cirine itu adalah ketika tidur atine ora melu turu. Ketika Kanjeng Nabi nak sare, atine ora melu sare, dan Nabi Muhammad itu hatinya tidak pernah sare. Baru Bani Israil bener kowe. Lah iya kuwi aku. Ngose aku ora percaya. Iki yang menentukan terakhir. Yang menentukan terakhir. Nak jawabanmu iki kok iso pas karo sing tak ngen, berarti aku iman karo kowe. Apa sing terakhir? Malaikat sing ngirimi wahyu nyang kowe iki jenenge sapa? Oh kuwi. Kuwi jenenge malaikat Jibril. Lah kuwi masalahe. Lho, emangnya ngopo masalah? Lah ya kuwi. Jibril itu adalah musuh kita. Ngono kuwi. Jibril adalah musuh
Bani Israil. Lho kok iso musuhmu? Lah wong kabeh nabi kuwi dikawal Jibril. Ayo iso. Wong mbiyen mbahku ki tau dibantai ro Jibril. Ngono kuwi. Cerita awal kan Bani Israil apa kuwi nyembelih pedet sapi dihukum kon paten-patenan. Baru kuwi kon nampa Taurat ora gelem, akhirnya apa arep dibeleki gunung gitu. Baru arep dibeleki gunung ora gelem nampa meneh, akhirnya apa kudu weruh Gusti Allah akhirnya disamper bedek. Nah, sing ngamuk-ngamuk kuwi dianggap Jibril jarene. Maka mereka berprinsip Bani Israil mbuh Nasrani mbuh Yahudi itu mengatakan bahwa malaikat Jibril adalah musuh kita. Yo piye musuh piye wong kuwi iki bolone Nabi Musa, wis pokok men ora. Arep muni bolone Nabi Musa, bolone Nabi sapa lah, wis ora ngurus. Sing jelas malaikat Jibril adalah musuh kita. Kalau engkau Muhammad mengatakan bahwa yang membawa wahyumu itu adalah malaikat Mikail, nah kita akan iman. Lho kok iso? Malaikat Mikail kan tukang ngedum rezeki. Tukang bikin kedamaian, tukang bikin keselamatan. Anak Jibril ki tukang isruh ya. Kuwi umpama dituruti umpama ya, umpama Nabi Muhammad gelem ngapusi. Ning Nabi Muhammad ora gelem ngapusi. Umpama Nabi Muhammad dhewe sesuk tak omongane ben Mikail. Mun wis Mikail sing ngeterke wahyu kok iman ya. Ngono kuwi ora mungkin Bani Israil langsung iman. Jadi mereka itu waton ngayal, waton sulaya. Pokoknya yang penting beda karo Muhammad ngono wis. Padahal mereka juga tahu bahwa yang membawa wahyu untuk Nabi Musa adalah malaikat Jibril. Nah, karena orang-orang Yahudi itu berkata bahwa malaikat Jibril adalah musuh-musuh kita, maka turunlah ayat Qul man kana aduwwal li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idznillah musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan wa busyra lil mu'minin. Ngono kuwi. Terus ayat selanjutnya akan yang saya terangkan apa kuwi jenenge awakul lamana hadu ngahdan nabadahu fariqum minhum bal aktsaruhum la yu'minun walamma ja'ahum rasulun karo semak nak baru walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqul lima ma hum nabadha fariqum minal ladzina utul kitab nabadha fariqum minal ladzina utul kitab kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Jadi ayat itu menerangkan bahwa di kitab Taurat dan di kitab Injil serta nabi-nabi yang lain itu tertulis bahwa nanti di akhir zaman akan ada utusan yang bernama Nabi Muhammad dan mereka mengiyakan kitab itu, mengimani kitab itu. Bahkan di kitab tafsir sebelumnya yang telah kita pelajari, kalau orang Yahudi dan orang Nasrani ini terdesak oleh orang musyrik itu artinya selain Yahudi dan Nasrani. Mereka berdoa, ya Allah tolong turunkan Muhammad kepada kami. Wong-wong niki kula entekane. Ngono kuwi. Cara Jawane ngono kuwi. Tapi begitu awakul lama walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqul lima ma'ahum nabadha fariqum minal ladzina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Ketika Rasulullah benar-benar datang dan kedatangan Rasulullah itu persis dengan apa yang tertulis di dalam kitab Taurat dan Injil. Mereka itu nabadha fariqum minal ladzina utul kitab, orang-orang yang alim kitab Taurat, orang-orang yang alim kitab Injil ini membuang kitabnya di belakang punggung mereka. Jadi ora dianggap. Taurat itu ora dianggap. Nah, terus kitab Tauratnya itu tidak dipakai, kitab Injilnya enggak dipakai, yang akhirnya dipakai oleh mereka dan disodorkan kepada Rasulullah adalah kitab karangane dukun-dukun di zaman Nabi Sulaiman. Nah, iki keterangannya no iki yang akan kita baca pada malam hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ingko sik begitu kalah hujah atau kalah argumentasi. Bani Israil kan kalah argumentasi. Karena posisi Nabi Muhammad dan peristiwa yang Nabi Muhammad serta sifat Nabi Muhammad itu persis dengan apa yang ada di kitab Taurat dan kitab Injil. Akhirnya Bani Israil ku ora nganggo kitab Taurat, ora nganggo kitab Injil. Sing dienggo kitabe dukun niki. Timbian ki mulai ono dukune dukun tukang ramal, ora dukun pijet gitu.
dukun pijet ki apik. Nek basa Jawa ki dukun kuwi artine dokter. Dokter bayi kuwi dukun bayi, dokter pijet dukun pijet. Nah, tukang ramal kae ya dukun ramal ngono. Nah, senok kene maksudnya dukun ramal. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaba'u lan padha manut sapa Bani Israil. Utawi lafat wattaba'u iku ngatfun ngatof ngalana badha ing atase dawuh nabadha. Kan dhuwurmu nabadha fariqum minal ladina utul kitaba wa waru azhurim ka annahum la ya'lamun. Yuk ngatof ki nyambung karo iki dan wattaba'u lan padha manut sapa Bani Israil ma ing barang tatslu kang macaake ai talat tegese kang wis macaake fi'il mundhari bimakna madhi sapa asayatinu pira-pira setan ngalangah dimulki Sulaimani ing atase mangsane kerajaane Nabi Sulaiman minasihri saking sihir wakanan lan ana apa sayatin pira-pira setan kuwi ana iku dafanathu mendem sapa setan ing sihir tahta kursihi ing dalam ngisore kursine Nabi Sulaiman lama nazanga semangsane cabut sapa Nabi Sulaiman mulkahu ing kratone Nabi Sulaiman au kanat utawa ana sapa sayatin ana iku tastariku nyolong sapa asayatin nyolong asam ngaeng pengrungu watadum mulan ngumpulake sapa sayatin ilahi marang sama akadziba ing pira-pira kegorohan watulki hilan ngibake sapa sayatin ing sama utawa sihir ilal kahanati marang pira-pira dukun fayudawinunahu mongko nuli membukukan sapa al kahanah ing sihir wafasa lan terkenal apa zalika mengkono taduwin pembukuan iku mau wasangalan kuncoro apa anal jinna dawuh anal jinna sak temene jin iku ta'lamu iku ta'allama mempelajari sapa jin al ghaiba ing perkara kang gaib fajama'a mengkono ngumpulake sapa Sulaiman al kutuba fajama'a mengkono ngumpulake sapa Sulaiman Alkitab al-kutuba ing pira-pira kitab wadafana halan mendem sapa Sulaiman ing kitab ing kutub falam mamata mongko ing dalem semangsane mati sapa Sulaiman dalat mongko nuduhake sapa asayati pira-pira setan ngalaihe ing atase kutub nuduhake annasa ing menungso fastakhrajuha mongko amper ngetokake sapa annas ha ing kutub fawajada mongko nemu fawujida mongko den temu fiha ing dalam kutub apa asihru sihir faqalu mongko nuli padha ngucap sapa annas innama malakakum angin pestine nguasai sapa Sulaiman ing sira kabeh bihadza kelawan iki sihir fata'allamuhu mongko nuli padha belajar sapa annas ing sihir farofadhu mongko nuli nolak sapa annas kitaba ambiyaihim kutuba ambiyaihim ing pira-pira kitabe pira-pira nabine annas kola mongko nuli ngendika sapa Allah taala tabriatan krana bebasake li Sulaiman marang Nabi Sulaiman warad dan lan krana nolak ngal Yahudi ing atase wong Yahudi fi qaulihim ing dalem ucapane wong Yahudi ungzuru padha ningalana sapa sira kabeh ila Muhammadin marang Nabi Muhammad yazkuru kang nutur sapa Muhammad Sulaiman ing Sulaiman fil anbiya ing dalem golongane pira-pira nabi wa makanan ora ana sapa Sulaiman ora ana iku illa sahiron kejaba wong kang tukang sihir. Bismillahirrahmanirrahim. Terus wa ma kafara tak terangke sik kaitane karo mau. Tak baleni meneh ya. Setelah Bani Israel itu kalah argumentasi dengan Nabi Muhammad dan kemudian Bani Israel itu membuang kitab Taurat dan kitab Injilnya, khususnya kitab Taurat. Kemudian Bani Israel yang ada di zaman Rasulullah itu mengeluarkan argumentasi dari dukun, dari dukun-dukun
sing nulis sihir ing dalam zamannya Nabi Sulaiman. Jadi ceritanya ngene. Setan ki ya ana pintere. Jadi ketika zaman Nabi Sulaiman, setan itu kan ora iso nggodha menungso. Setan ki kan intine setan kuwi tunduk marang Nabi Sulaiman. Jadi dikongkon Nabi Sulaiman manut setan kuwi di zaman Nabi Sulaiman. Nah, terus karena setan itu kalah sama Nabi Sulaiman, setan mengadakan politik ilmu sihir, yaitu di mana setan nggawe buku itu, nggawe buku sihir, yang sihir itu ia pelajari, betul-betul pelajari, kemudian buku tersebut ditanam di bawah kursi singgasananya Nabi Sulaiman. Lah ketika Nabi Sulaiman itu meninggal dunia, setan kuwi terus ngomong karo umatnya Nabi Sulaiman. Umatnya Nabi Sulaiman, iki ono tinggalane Nabi Sulaiman yang ditanam di bawah kursinya Nabi Sulaiman. Ayo dikeduk. Akhirnya dikeduk dan kitabnya dikeluarkan, diwaca wong akeh. Terus setelah itu setan ngajari kitab yang dibukukan itu. Kemudian setan memberikan menciptakan sebuah isu bahwa yang namanya jin itu mampu melihat sesuatu yang gaib. Sehingga setan-setan ini memberikan sebuah isu kalau Nabi Sulaiman itu bisa seperti itu ya karena buku tersebut, karena buku tersebut. Nah, setelah dipelajari ternyata buku tersebut adalah sihir, sehingga tertanam di Bani Israel bahwa Nabi Sulaiman itu adalah tukang sihir dan Nabi Sulaiman itu bukan termasuk nabi. Intinya ngono. Nah, iki dadi tanggung jawab Nabi Muhammad. Setelah sekian lama Nabi Sulaiman cara saiki iki dihuakkan dihuakkan bahwa dia bukan nabi, Nabi Sulaiman adalah tukang sihir, Nabi Muhammad lah yang ngafar semua itu. Terus Gusti Allah dawuh iki. Wa ma kafarolan ora kafir sapa Sulaimanu Nabi Sulaiman. Nah, kemudian tak terang kesek ya. Sehingga karena Bani Israel itu meyakini bahwa Nabi Sulaiman adalah tukang sihir, Terus Bani Israel di zaman Rasulullah itu do ngolok-ngolok Kanjeng Nabi. Lho delok Muhammad. Nabi pekok ngene kok dinut. Wong Sulaiman kuwi tukang sihir kok dianggap nabi. Nah, terus metu ayat iki. Wa ma kafarolan ora kafir sapa Sulaimanu Nabi Sulaiman alam ya'mal. Tegese orang nglakoni sapa Sulaiman asihra ing sihir li anna kana satene sihir iku kufrun kufur. Walakinna bitasidi kelawan tasjid wa tahfif lan tahfif. Walakinna syayatina tetapine utawi pira-pira setan iku kafaru padha kafir sapa setan. Yu'allimuna hale padha ngajar sapa setan. Ngajar sapa setan annasa ing menungso ngajar as-sihra ing sihir. Al jumlah tu utai jumlah iku halon dadi hal ming dhamiri kafaru saking dhamiri kafaru dadi yu'allimuna nas kuwi dadi hal. Wa yu'allimunahum lan padha ngajar sapa setan ing menungso ma ing barang ungzila kang den turunake apa ma ngalal malakaini ing atase malaikat loro. Ai alhamahu tegese ngelhamake sapa malaikat ing ma minasihri saking sihir. Dilulusi turun ke malaikat sing ahli sihir.
Wakuri alan din waca apa al malakaini bi kasril lami kelawan kawaca kasroh lame. Dadi malikaini ana sing malakaini ana sing malikaini. Al kaina ini kang tetep karone. Kang tinemu karone. Bibali bila ana ing daerah Babilonia. Babilonia ku ngendi? Baldatun yaiku daerah fi sawadil ngiraki ing dalem baldatun iku desa utawa kutha visa utawa negara kiai-kiai mbiyen biasane maknane negara visa wadil ngiraki ing dalem daerahe sekitar Irak daerah sekitar Irak rupane malaikat loro ku sapa Harut ya iku malaikat Harut wa Marut lan malaikat Marut utawi Harut Marut iku badal dadi badal au ngatfu bayan utawa dadi ngatof bayan lil malaka ini marang lafat malaka ini kala ngendika sapa Ibnu Abbas huma utawi malaika ini dua malaikat itu Harut dan Marut iku sahira ini tukang sihir karone kana ana sapa Harut Marut lan utawa malaka ini ana iku yu'allimani ngajarake karone ngajarake asihra ing sihir wakilan den ngendikaake utawi Harut Marut iku malakani malaikat loro ungzila kang den turunake sapa malakani li ta'limihi krana mulang marang sihir tujuane apa ibtilaan krana nyoba minallahi saking Gusti Allah linnasi marang ibtilaan krana dadi coba minallahi saking ngersa dalem Allah linnasi kanggo menungso. Di malaikat Harut Marut ki malah ngewangi setan. Diturunke yang menungso, ge nyoba menungso, nak menungsone iku mau gelem belajar karo Harut Marut berarti kafir, ning nak ora gelem belajar berarti iman. Ana keterangane nek teruse. Wa mayu alimani tak terangke mbuluhe nak anu. Wa mayu alimani lan ora murang sapa Harut lan Marut. Mulang min ahadin ing wong suwiji utawi min iku zaidah hatta yakula sehingga ngucap sapa malaikat loro Harut lan Marut lahu marang ahad nashan kena nushan kena nashan krana nasihati innama nahnu ing pestine utawi kita iku fitnah ki bencana baliatun tegese coba minallahi saking Gusti Allah linasi marang menungso liyam tanhinahum supaya nyoba sapa Allah ing annas bita'limi kelawan ngajarake sihir. La faman mengko te sapane wong iku ta'allamahu belajar sapa man ing sihir. Kafara mengko kafir sapa man. Waman lan utawi sapane wong iku tarokahu ninggalake sapa man ing sihir fawa mengko te man iku mukminun wong kang iman. Fala takfur mongko aja kufur sapa sira bitaklimhi kelawan belajar sihir fa in aba mongko lamun emoh sapa ahad ilat ta'lima kejaba pengajaran sihir ngono ngalamahu mongko mulang sapa malaikat loro ing sihir Faya ta'allamuna mengko padha belajar sapa menungso sapa nas min huma saking Harut lan Marut malaikat loro kuwi belajar mempelajari ma ing barang yufarriquna kang padha misahake sapa menungso utawa nas bihi kelawan ma bainal mar'i ing dalem antarane wong suwiji wa zauji lan bojone mar'i bi ayab godo gambare kelawan yen to sengit sapa mar'i kulan ing saben-saben suci ilal akhari marang liyane wa mahum lan ora ana utawi pira-pira tukang sihir ai asaharatu tegese tukang sihir iku bidorina kelawan wong kang agawe bahaya kabeh bihi kelawan sihir ana ai bisihri tegese kelawan sihir min ahadin ing wong suwiji utawi min iku zaidatun zaidah illa bi ilnillahi kejaba kelawan izine Gusti Allah ai bi iradatihi tegese kelawan kersane Gusti Allah wa yata'allamuna lan padha belajar sapa nas ma ing barang yadurhum kang bahayani apa ma ing nas fil akhirati ing dalem akhirat wala yang fanguhum lan ora manfaati apa ma ing nas wa huwa utawa ma iku asihru sihir wala qad alimulan yakti
teman-teman padha ngaweruhi sapa wong Yahudi utawi lam iku lamu kosamin lam kosam ayel Yahud ngerti laman yakti utawi wong utawi lam iku lam ibtidak mu'allaqatun kang den gantongake lima marang barang kebelakang tetep apa mak ing dalem sadurunge lam waman utawi mane iku mausulatun man mausulah laman yakti utawi wong istarahu kang tuku sapa man ing ma ai ikhtarahu tegese milih sapa man ing ma au istabdalahu utawa amrih ganti sapa man ing ma bi kitabillahi kelawan kitabe Gusti Allah malahu iku malahu ora ana. Dadi laman yakti utawi wong ngono lho istarahu kang tuku sapa man ing ma iku malahu ora ana iku tetep kedue man fil akhirati ing dalem akhirat min kholakin utawi bagian ai nasibun tegese bagian fil jannati ing dalem swarga walabi sama lan yakti ala banget apa suwiji-wiji apane sayan suwiji-wijine sarau padha ngijoli sapa anas ai bangu tegese ngijoli sapa anas bihi kelawan ma angfusaum ing awak dhewe anas ai asyarina tegese pira-pira wong kang tuku ai hadzu tegese bagiane angfus minal akhirati saking akhirat an tu'allimuhu ta'allama anta apa kuwi Bismillahirrahmanirrahim ta'allama ya ta'allamu anta allamuhum ing yen to mempelajari sapa nas ing sihir haitsu ajaba sekirane majibake apa sihir lahum marang anas utawa yes anas majibake annara ing neraka laukanu lamun ana sapa anas ana iku ya lamuna padha ngaweruhi sapa anas hakikata ma ing hakikate barang yasiruna kang padha bali sapa anas ilahi marang ma bayane minal ngadzabi saking siksa ma ta'allamuhu ing dalem selagine padha belajar sapa anas ing ma utawa sihir. Terangke ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi zaman Nabi Sulaiman gitu. Ketika setan kuwi wis sukses memengaruhi umat Nabi Sulaiman untuk mempelajari sihir. Dan ketika setan itu juga sukses mempengaruhi kepada umatnya Nabi Sulaiman bahwa Sulaiman itu bukan nabi, bahwa Sulaiman itu hanyalah tukang sihir gitu. Kemudian setan-setan tersebut mengajarkan sihir. Setelah itu malah Gusti Allah nglulu. Gusti Allah nurunke dua malaikat yang bernama Harut dan Marut. Lah Harut dan Marut itu sama Gusti Allah ditugaske untuk mengajari sihir yang dibantu oleh setan. Tujuannya apa? Tujuannya untuk menguji kepada kaumnya Nabi Sulaiman. Nak kaumnya Nabi Sulaiman itu gelem belajar sihir berarti kafir. Nak ora gelem belajar sihir berarti mukmin. Dan dua malaikat itu gitu. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Dua malaikat yang disuruh Allah untuk mengajarkan sihir ini adalah malaikat-malaikat yang jujur. Jadi dua malaikat ini sebelum mengajarkan sihir, dia akan pasti berkata itu. Dua malaikat ini saya ulangi lagi. Dua malaikat ini sebelum mengajarkan sihir kepada seseorang, maka dua malaikat ini akan berkata kepada seseorang tersebut bahwa innama nahnu fitnatun fala takfur. Kami ini diutus Allah kepada kalian untuk mencoba kalian, maka jangan sekali-sekali kalian kufur kepada Gusti Allah. Nah, terus kalau orang yang diomongi dua malaikat tersebut tidak mau menerima nasihatnya malaikat tersebut, dan seseorang itu hanya maunya diajari ilmu sihir, maka dua malaikat ini baru mengajari ilmu sihir kepada seseorang tersebut.
Terus yang perlu kita catat, nah awake dhewe ngadepi sihir piye? Gitu. Dikoyok santet dan lain sebagainya. Nak cara aku ora perlu wedi. Wedi santet, wedi setan, wedi jin kuwi mung wong kurang gawean. Siji wong kurang gawean, nomor loro ora iso ngaji. Nak wong iso ngaji ora mungkin, wedi karo santet ora mungkin, wedi karo jin ora mungkin, wedi karo setan ora mungkin. Karena apa? Karena no Quran itu jelas, wa ma hum bidurri nabihi min ahadin illa bi'ilnillah. Dadi sihir, santet, tenung apa meneh? Pelet. Jaran goyang, semar mesem. Apa wae kuwi? Itu tidak akan pernah bisa memberikan bahaya kepada seseorang kecuali atas izinnya Gusti Allah. Dadi ya mending wedi Gusti Allah wae. Lah wong dukun ki nyatet kowe to, nek Gusti Allah ora mengizinkan ora teko kok. Sektiya kaya ngomong kowe, nek Gusti Allah ki nakdirne kowe ngersakne kowe disantet kena ya kena. Ngono lho. Jadi ora perlu wedi karo setan, ora perlu wedi karo tukang sihir, tukang santet ora perlu, karena ndak patut untuk kita takuti. Karena kemampuan sihir mereka itu tergantung karo Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Diteruske. Walau annahum lan lamun to sak temene wong Yahudi al Yahudu tegese al Yahuda tegese wong Yahudi iku amanu padha iman sapa Yahudi bin Nabi kelawan Kanjeng Nabi wal Qur'an lan Qur'an wataqau lan padha wedi sapa Yahudi ngiko bawahi ing seksane Gusti Allah bitarki maasi kelawan ninggalake maksiat marang Gusti Allah kasihri kaya dene sihir wajah bulau utai jawab lau iku mahdhufun den buang ai la usibu yakti bakal den paringi ganjar sapa wong Yahudi dalan nuduhake ngalahi ing atase dalan nuduhake ngalahi ing atase jawabulau dalan nuduhake ngalahi ing atase jawabulau apa lamasubatun dawuh lamasubatun yakti utawi ganjaran sawabun tegese ganjaran wa utawi dawuh lamasubatun iku mubtadaun dadi mubtada walamulan utawi lamefi ing dalem dawuh lamasubatun iku lil qasami tuduh makna qasam lamasubatun yakti demi yakti utawi ganjaran min ngindillahi kang saking ngersane Gusti Allah iku khairun luweh bagus utawi khairun iku khobaru dadi khobare lamasubatun mimma saking barang saro kang padha tuku sapa nasbi kelawan maang saum ing awak dhewene nas laukanu lamun ana sapa Yahudi ana iku ya lamuna utawa anas iku ya lamuna padha ngaweruhi sapa anas kalau mereka itu gitu kalau mau mereka itu mau iman terus wedi karo Gusti Allah maka mereka akan mendapatkan pahala dari Gusti Allah. Pahalane apa? Ya surga, ya ridhone Gusti Allah macam-macam kuwi lah. Dan sungguh pahala yang datang dari Allah itu jauh lebih baik dibanding sihir yang mereka pelajari. Ora ana gunane. Bismillahirrahmanirrahim. Annahu sak temene sawab iku khairun luweh bagus lama atharuhu ing dalem semangsane selagine milih sapa nas ing sawab ngalahake ing atase sihir. Ya Allah ya ayyuhalladzina eling-eling akeh amanu kang padha iman sapa alladzin la taqulu aja ngucap sapa sira kabeh rongina ing dawuh rongina. Rongina ki donga maknane ya Allah tulung jenengan jaga kita punika ngono. Ning karo Gusti Allah ora oleh muni ngono kuwi. Mergane apa? Margane iki engko utawi rongina iku amrun fi'il amar minar murongati saking murongah utawa riayah wakanu gitu lan ono sapa wakanu lan ono wakanu yakuluna lahu dzalika wakanu lan ono sapa wong Yahudi ku yakuluna padha ngucap sapa ya wong Yahudi lahu marang Kanjeng Nabi dzalika ang dawuh rongina wahia utawi riay apa kuwi rongina ning maknane rongunah aku nak maknani ngono iku
Wahia utawi rongunah iku gawenan dhewe kuwi. Wahia utawi rongunah rujuke nek ngarep. Iku balghatul Yahudi, bodho-bodhone wong Yahudi. Rupane sabun dadi piswan minar nati saking lafat rongunah. Rongunah ki artine bodho. Fasaru padha nafsiri sapa Bani Israil sapa wong Yahudi bidzalika kelawan mengkono-mengkono rongina wa bulan menghitopi sapa Bani Israil. Sapa Bani Israil utawa Yahudi biha kelawan rongunah ku mau annabiya ing Kanjeng Nabi. Fa nuhiya mongko den larang sapa al mukminuna pira-pira wong mukmin nganha saking donga rongina. Wong mukmin ra oleh muni rongina. Wakulu lan ngucap sapa sira kabeh badalah ing gantine rongina ngucap ungdurna ing lafat ungdurna. Ungdur kawul aturi mirsani sinten panjenengan ya Allah ilaina marang kita. Wasma'u lan padha ngrungokno sapa sira kabeh mak ing barang tuk maruna kang wis den perintah sapa sira kabeh bihi kelawan ma simaa qabulen kelawan ngrungokake kang sifate nampa. Wal kafiran iku tetep kedue wong-wong kafir ngadapun utawi siksa alimun kang nglarakake mulimun tegese nglarakake wa huwa utawi mulimun iku annarun neraka begini. Waktu zamane Rasulullah wong-wong Islam kuwi umate Kanjeng Nabi kan seneng ndonga nyang Allah. Ro'ina ya Allah, tulung jaga kami ya Allah. Tolong jagalah kami ya Allah. Iki kan donga apik to kuwi. Karo wong Yahudi diplesetke. Yahudi ya rongina ning maknane ngece Nabi Muhammad. Jadi rongina ki artine loro. Secara kuwi tergantung siakul kalamnya. Nak rongina ngono kuwi gitu. Rongina kuwi artine ya Allah jagalah kami. Ning nak ronginan kan tanwin bedane ming tanwin karo fathah ya to. Secara huruf wae ora usah bahas nahwu. Bedane ora usah bahas nahwu, ora usah bahas sorof. Bedane kan siji rongina, siji ronginan. Nah, ronginan kuwi nak diwakofke macane ya rongina. Padha bunyinya sama. Bunyinya sama. Bedanya yang satu fathah, yang satu fathah tanwin ngono. Kuwi artinya beda. Nak rongina kuwi artinya ya Allah jagalah kami. Nak ronginan nak diwakofne dadi rongina ya padha katane. Omongane padha bunyinya sama. Kuwi maknane pekok ngono lho. Maknane pekok. Ah kuwi gengece Muhammad, gengece Kanjeng Nabi Muhammad. Pekok ngono kuwi. Dadi rongina kuwi. Kuwi wong paling pekoke wong Yahudi kuwi jenenge rongunah ngono. Nah, kuwi karo Gusti Allah dilarang. Sesuk meneh nak ndonga karo aku, aja nggawa kata-kata rongina. Gantinen kata-kata ungzurna. Ya Allah, tolong ya Allah perhatikanlah saya. Lihat saya ya Allah. Ngono. Kon ganti ungzurna karo Gusti Allah. Mergo apa Gusti Allah ora trima kekasih sing jenenge Nabi Muhammad digawe nyanyian karo Bani Israil. Lah engko tambah parah nak umat Nabi Muhammad ndongane rongina. Karo tenan to pekok to. Dungane wae donga pekok kok. Ya wajar nak umate pekok, nabine pekok. Dungane pekok berarti sing ngajarne ya pekok. Lambe-lambe turah, lambe-lambe elek. Kayak wingi kae lho. Bani Israil kuwi kon muni ya to mlebu nyang Masjid Palestina kon muni apa? Hittatun. Ya Allah, maafkanlah kami ya Allah. Kan ngono artine. Diganti karo dhek, hintatun, gandum-gandum. Ya Allah, berikanlah gandum kepadaku. Dadi iki Bani Israil iki waton beda. Nabi Musa yo diingkari, Nabi Isa yo diingkari, kabeh nabi diingkari bahkan dipateni. Terakhir Nabi Muhammad iki sik diayeli. Untung Nabi Muhammad iki pinter berargumentasi sehingga tidak pernah ada sejarah orang Yahudi debat kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kalah itu tidak pernah ada. Nah Nabi Musa kan saya diubeng-ubeng kayak kae karo Bani Israil. Apa meneh Nabi Musa celat gitu ora iso omong. Terus Gusti Allah ki lucu. Nabi Musa kan cetha celat to, ora iso omong. Dikae donga.
Dungane apa? Rabbis shrahli sadri wa yassir li amri. Alah muni piye? Rabbis shrahli sadri wa yassir li amri. Di Gusti Allah ki ana siji sing maha humoris. Seneng pian. Teko kono ku mau to. Nah, Bani Israil ki waton beda. Nah, aku yang gumun nok kene ya nok Indonesia aku ya. Kuwi ya ana wong sing model keilmuane iki men waton beda. Ora usah nuduh organisasi, ora usah nuduh sapa-sapa. Waton beda. Sing penting beda ya kuwi dienggo. Padahal kuwi iki karaktere Bani Israil sing do kafirnya Kanjeng Nabi Muhammad. Ditiru. Wong kok waton beda. Ngono kuwi. Wong-wong sing model ngono kuwi. Eling ya kaya ngono kuwi. Karaktere Bani Israil sing ora patek iso mikir. Asine ngono kuwi. Akhire apa? Sing penting waton beda. Aja ngasik kalah ngono kuwi. Padha nak darani. Bismillahirrahmanirrahim. Ngasih Gusti Allah nekanke kok. Wasma'u lho. Wa kulung durna wasma'u. Kowe sesuk nak ndonga karo aku, aja rongina ya. Gentenen ungdurna. Rungokno tenan iki. Manunta kowe karo aku. Aja ngasih kowe ndonga meneh rongina, gantenen ungdurna. Saking sayange karo Kanjeng Nabi. Ya untung Kanjeng Nabi ku sabar. Jalan koyo Nabi Musa titik-titik muring ya Gusti Allah melu muring to. Ya untung Kanjeng Nabi ki seneng apa ndonga Allahumma dihim fa innahum apa kaumul la ya'lamun apa. Ya Allah berilah petunjuk kepada mereka ya karena mereka itu pekok ndak tahu apa-apa. Ya kuwi Kanjeng Nabi. Ning Kanjeng Nabi itu hebatnya Kanjeng Nabi itu. Ya ngerti wong Yahudi ki pekok. Debat ki sik dilayani karo Kanjeng Nabi. Dan pasti berujung wong Yahudi kalah secara argumentasi ilmiah, pasti kalah. Tapi Kanjeng Nabi tetap melayani. Nah, hikmahnya apa? Hikmahe awake dhewe dadi pinter lho. Mergo pekoke Bani Israil ku mau, awake dhewe dadi pinter sehingga apa? Sehingga sangat berkemungkinan kecil kok kita ikut-ikutkan pekok seperti pekoknya Bani Israil. Mergo Bani Israil mbiyen wis gelem pekok itu. Melakukan kepekokan sehingga kita tidak akan melakukan kepekokan yang sama sebagaimana kepekokan yang dilakukan Bani Israil. Jadi kowe kudu matur nuwun karo Bani Israil kuwi. Ya terutama karo Kanjeng Nabi lah. Kanjeng Nabi kan melayani. Jadi perdebatan antara Bani Israil karo Kanjeng Nabi itu kan sebenarnya mengajarkan kepada umatnya Rasulullah. Tidak hanya, jadi Rasulullah itu tidak hanya melulu meladeni Bani Israil, tapi fokusnya Rasulullah adalah mengajarkan nilai-nilai kebaikan kepada umatnya Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Diteruske. Mayawadu ora seneng. Maya wadu ora seneng sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzi bayane min ahlil kitab saking ahli kitab walal musyrikin lan ora seneng sapa wong musyrik minal ngarobi saking wong Arab utawi min iku ngatfun ngala ahli kitab utawi minal Arab iku utawi awal astagfirullah utawi al musyrikin ngono utawi lafat al musyrikin iku ngatfun ngatop ngala ahli kitabi ing atase dawuh ahli kitab min ahli kitab wal musyrikin wa min lan utawi min iku lil bayani krana tuduh penjelasan bayan. Ora seneng mayawadul ladina kafaru min ahli kitab wal musyrikin orang-orang kafir dari ahli kitab dan orang-orang musyrik itu tidak senang. Ora seneng ing apa? Ayu nazala ing yen to den turunake ngalaikum ing atase sira kabeh apa min khairin kebagusan utawi min iku zaidatun min zaidah. Kebagusan itu rupane apa? Ai wahyun tegese wahyu mirrabbikum saking pangeran sira kabeh hasadan krana meri iri lakum marang sira kabeh
Wallahu utawi Gusti Allah iku yahtasu ngususake sapa Allah bi rahmatihi kelawan rahmate Allah ainu buatihi tegese kenabiane Gusti Allah, maksudnya pemberian kenabian oleh Allah man ing wong yasa'u kang ngersakake sapa Allah ing man. Wallahu utawi Gusti Allah iku dzul fadli zat kang anduweni kautamaan al ngazimi kang agung. Jadi intinya di sini orang-orang kafir itu, orang-orang kafir yang ahli kitab sing alim-alim atau orang-orang kafir sing musyrik-musyrik sing pekok-pekok kuwi itu tidak akan pernah senang jika seorang rasul diturunkan kepada kalian, seorang rasul yang membawa wahyu diturunkan kepada kalian. Tujuannya apa? Hasadan lakum, karena mereka iri, khususnya ahli kitab ya. Karena mereka iri. Asem Nabi pungkasan akhir zaman kok ora turune Bani Israel, ngono lho. Jadi Nabi Muhammad itu bukan keturunan Bani Israel. Nabi Muhammad itu adalah keturunan Nabi Ismail. Jadi Bani Israel atau Nabi Yakub itu kan putranya Nabi Ishak, itu Yakub bin Ishak. Nah, Ishak kuwi duwe kakang sing jenenge Ismail. Nah, Nabi Muhammad kuwi saka Nabi Ismail. Ya terus Bani Israel lan Nabi pirang-pirang kuwi saka Nabi Ishak. Ngono. Ah, wong-wong ahli kitab khususnya Bani Israel ki meri asem nek ora Bani Israel Nabi pungkasan akhir zaman. Jebule malah turune Nabi Ismail. Wallahu yahtassu bi rahmatihi may yasha. Allah mengkhususkan wahyu itu kepada orang yang dikehendaki, yaitu Nabi Muhammad. Wallahu dzul fadlil adzim, dan Gusti Allah itu zat kang anduweni kautamaan kang agung. Walamma ta'anal kufar fin naskhi wa qalu inna Muhammadan ya'muru ashabu al yauma bi amrin wa yanhangan hudan nazala. Wes menuse bape wis beda. Manang sah min ayatin aw nusiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli syai'in qadir.